Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama kami Pandowa 5 Padi. Jaya. Alhamdulillah kita kali ini mendapatkan anu dari korban di ini kalau di harus dimasak sebelumnya dengan sapi iya nganune iya beras ya ngentong wis oh si lomboke ya bewange iki dicampuri apa ini campur tewel oh yang tewel nanti jalur batina ya balane ayo ngomong balane yo ayo wis aku tak berasan aku yo bolong habis oleh dulu yo oleh oke wis ana iki bos yo panas dong yo nah mendohin bola iki awake kok panas banget gendang Pak gendang wah tak nek gendang gendang kowe tak gendang aku gendang ora keblow ayo rono ngono yo sik iki sapa yang kaya iki Pak oh alo yo iki sandalmu yo nyanti omah ora telaten sandalan mosok di sepatu bareng ora telaten telaten nek lha jare OTW wong tiang gadah masa lah numpak mobil bareng ora kayak sandal sepatu di sepatu yo lek dolan maco ora maksudnya Pak mobil belanja-belanja barang ngono lho sandalan nek sandalan iya Pak mobil iya ngomongnya telaten ge sandal wah, lagi metu, iki ape metu lagi ya an. Metu kan blek tempel. Oke. Oleh ora lho? Oleh lah. Wis, ae manut sampean lagi ya. Nah. Jadi yo nganu sing ngonmu yo. Ari. Kok berarti gelanmu, boy Pak kan yo. Perane boleh enek nganu suara diesel, ya wong anu boleh. Wong apa wi ngelas oke pi ngene bro iya tak oke ayo nih Pak lucu bro tadi bung dia kanan bismillahirrahmanirrahim sik no bismillahirrahmanirrahim kamu enggak pinah Assalamualaikum nembus sing apik wong delok tewel lho mek ngono tok Bang ini tuh Payap Pat mawon, wong iki dinyun tewel. Tewel nggih. Engko ono golek ono. Nyun ya Pak nggih. Samene apa ora iki? Samene sik no. Sapake? Heeh. Mosok samene. Cilik ayo, lan disane kakean kok. Diwe Mbak Tina disane. Alon, wah iki andane bahaya Pak. Ora. Gila. Inti yo. Cilik ae Pak kan yo. Ayo wonge. Lho Pak. Iki ya? Tidak meneh iki. Kita kepala kurang gede. Anggone lho mau ngawake tintan. Oh iki lho Pak, iki lho. Oh, bener ser lho. Ih. Tuh. Pak Lang jepuken. Bang.
Pak video silitku to. Wah, dan odornya membahayakan model. Ini. Oh, ini apa Pak ini? Oh, wae korban di inggih. Daging. Pantesan ya, Pak? Ya. Pun matur suwun Pak Alam ya. Piye Pak? Iya to ki. Wala tak ngono nek. Lah, lah. Saya nggih Mbak Tina. You. Hah? Apa? Pak Komel. Matur suwun Mbak Tina. Oh, nggih, Pak De. Yes, pun. Love you. Pun. Kok, Bu? Hei, iku mati. Yo. Padahal pulute lan. Piye? Lagi dada lah. Lep. Masa yo ngono ki Pak Lan. Piye gila wong lak sing dianu lek kene. Kowe ora kene ngene Pak Lan. Kalem tapi pasti no. Wah. Iki poli ya. Wah. Dikasih Mbak Tina iki lho. Ini ketuaan dah Pak Lan. Ketuaan lah penak kenal kok. Yo. Yo samane entek anu. Coklatnya Pak Lan yo. Di tebang ya. Walah nyam-nyami. Wah, dan bola iki nggo layangan di bandara mending lho ya. Oh, wong. Hah? Arep di bandara terus ngalih nang diri lah. Lah lah. Iya, iki ya di Syuting nang Surabaya, barang sampai kok Surabaya. Lho. Arep perebutan enggak oleh. Oh, duh. Arep nggih wisata yang dari lapangan ngono. Alah. Kopi asli wi. Asli. Apa ora? Hah? Gote. Atau istri. Asli. Tewel tenan belum. Sip. Yo anggringnya tak iya iki ora tau. Lho. Kalau mau akeh ya Pak Lan. Nyanyi no Pak Lan. Ini Pak. Lah iku lumpangan angel. Nyanyi apa no? Blitar kutha cilik kang kawentar piye. Lara tenan e. Lho. Sandung lho Bang. Wah. Kayak ngono lho nganune. Baca. Daging lak baca iki. Oleh nganu bola iki. Kurban. Alhamdulillah. Ini oleh lumayan ya. Oleh apa nanti? Lho ora oleh. Mergo ini terlalu ploso lho ya. Kira bisa kok berarti ana sing korban berarti dino iki. Apa ya papat apa pira? Papat ra ketang buntut nah ya duwe. Yo ngalah dukune bayi. Nyandi ya dukune bayi. Apa dibuka neh ya? Maksudnya dibuka neh iki dukun urut. Ora apa-apa. Mesti diurut iki kudune ya. Lah beler. Beler sing diurut iki modele sing cantik-cantik. Lha ya nek wong kaya ngono kok anu iki. Lah dinta iki budi ya. Lah sak mau cari terus piye iki barang. Iki ya. Hah? Iki ngene iki lho piye ya? Iki beruan iki. Iki ana apa-apane lho, Bud. Wis dikom ning karo jangan ning wis ya. Oh ya. Iki pantes-pantes iki. Dagingnya dintekno tapi iya ning Anu wis sakane padha ae. Iki. terus saiki nganu, Pak. Parangnya ndi? Parangnya Pak kan dilihat. Parang. Ayo marang iki. Iki Purwoti Pak Lan ya.
Tutup nih enggak ya? Barang. Kuwi lagi temung tewel empuk aja. Empuk ora empuk. Kok titik lek anu iki bumbune. Kok iki. Sana ya. Jika disik bolong kulit goreng benar bledos. Stand. Tutupnya sak-sakan. Dan lek ning ya. Kayak engko wajane endi engko? Dedeng ora engko. Lho ya wis. Pas jane bumbune lho. Titik. Titik lho. Ben ruwasa iki ngene amene. Mbak Inai mau. Oh. Oh, lu kan nemen yo. Jangan nemen kae. Oh. Oh, enak iki. Dah balik ya. Lagi sedikit. Yung. Pas saya blok kayak begitu godok. Godok. Wah, belon gak apa-apa kayak. Cili. Pengen nyomber sapi ya Kang. Iya. Hah? Nyomber sapi ya, Bi? Godok iki lho bolong ra gedeng. Iki prosesnya ya toh. Iya. Wah. Barangnya ra apa-apa ngene kok diumbah sak iki boleh digodhog diumbah. Lah sing cilik ra kuat kok lho. Suwen. Oh. Iki hasilnya. Iya. Sama ini. Kayak ada bintang orang ya. Belah, mari. Iya, nyiwil. Oh. Enak iki kan apa enak ya? Halo Bandung. Wes mari, Bos. Piye iki? Mari. Godhog. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Siapa iki? Keber. Ame lagi. Wah, coba. Halo. Kebo ya. Jenenge kebo iki. Allahu Akbar iki sebodo iki ora apa-apa sik tebel. Cek ketutan dini saiki ya. Allahu Akbar. Keren lagi. Rasa kan? Disai, ya toh. Terus disai semua ning rowi.
Pas iki bolok. Yo, panas. Ini gedeg dhisik ya. Iki piye carane? Tuh. Di urup nih. Conyok. Enak. Sek. Lebih teng. Iki ya. Kayak nyambar nganu. Oh, nyambar dus ya. Sis. Oh, sis, gue tak ngomongnya apa lagi? Hujan. Duh, tarik banget. Oke, saya ya. Ayo. Wah, balan lagi. Iya. Ya, lusuk. Apa? Kurangi poin berarti berapa? Berapa aja? Enak, belum. Nyambur sapi. Isra apa ya kak ya? Karena ada. Belum ada yang tempel. Saya ini ini. Masa dulu aja nih di nani lagi dulu. Ya dong. Coba ya, mana Bel? Bel. Langsung kenal dhewe enggak? Hah? Iki. Cemplung nih. Kabeh bareng no. Panas. Kenapa ada lagi? Wah. Rose. Apa sih ya? Boleh. Mak lu lanang-lanang tok kabeh. Tengah tengah.
Gile. Itu gimana? Oh, ajet. Langsung ya. Hah? Langsung ini. Masuk ini dia kurang masuk akal. Ngomong-ngomong. Enggak tinggalin dulu. Hah? Kakak itu. Iya. Apa? Apa deh? Ya. Hah? Wah. Burung santen nih. Lembar iki. Lho tapi makan kan nek. Apa nih iki? Gelunge wis godhog, iki godhog. Kurang berkurangnya lho. Enggak. Iki keret iki. Gelunge kan dadi mek kuwi, Dik. Ngepeng-ngepeng gon. Enggak. Ini deh, saya. Kurang jam kurang. Oh, kok mau? Kung lagi morong wayo kok. Ya belum barang nih. Bukan tadi dan jumpunya kurang nih. Ayo. Oh, ini apa? Lung. Apalan nih mas marun. Kurang ya? Kok? Yes, yo bane kas. Sana aja. Hah? Belum main. Usah belum ya. Oh, belum bisa no. Itu masa apa nih? Wow, gue. Jangan. Jangan gol. Kalau guys. Berkuabene ya ya ngono. Bisa rasanya deh. Saya rasa deh kalau mau. Dikit tapi lah. Weh, oh iki. Kayak sapi gore wae punger. Dikit. Iya. Yo, Dua nih separuh. kita kok kecap. Wih, Ya. Apa? Alah, iya ding kok gampang. Dus. Tapi dia kok takep takep. Adane yo gombi yo. Lagi. Bah, nek lho wis tinggi di none denger ayo. Ya. Ora bisa jadi Kata jadi ya. dong. Iya, keadaannya. Kurang asin. Manggang kurang lingkaan. Lama. Kurang asin dong. Takeh apa? Oh, wes. Tanya. Iki masak aku iki, kurang iki. Kita kan obat Ngaku enek jare. kurang. Mama. Ya yo. Sudah. Coba ya dikit. Gusti. Nek kurang masak kotak iki. Oh, belum ya. Saya ya. Alah, keteng. Weh, tadi mek duit, Dik. Wah. Weh. Enak itu. Itu tentak kita ya. Dengan do rapi semua gitu. Kabel iki gimana? Wah. Kok wis mateng, Mbok? Ya tidak. Ya, Kok mateng enggak? leput tak makan. Ayo, terus yo. Kan ya. Terus ya. Mas boleh mateng. Bukan makan. Nah, ini pas wis kasih tok dingane. Ke didi to iki yo. Rentongan iki kok kae. Rentongan. Pak. Gedenan lah. Lu kedenan. Iya tahu. Ya apa? Jo. Ora apa-apa gonen. Ora apa-apa di yo mangan apa dulu aja. Iya tak ya kira. Kilo pula. Aku rada dia tak belum. Enggak sih. Kolesterol. Kolesterol.
Wah, sebenarnya. Pertewelan aku. Ini ya dah. Lah. Lalu habis kemalan ini. Wah. Mobil yang wah, mantul. Tak mene dari piye mana. Iya, ada pakan sama. Wis jiko lepakan ra apa? Gah. Wah, Ora enek liyane kuwi. kuwi. Cewek ada. Cewek. Aku cewek iki karo piye ampune padha ae. Ya ora apa ini. Baik, impor itu bakso nih ya. Heeh. Pas. Bener-bener. Kelihatan itu. Apa mau? Langsung tuh. Ya. Berani metu mau. Oi. Wah, enaknya. Iki pas opone ya iki? Iki ngene dengkulan ae bari. Belum kan? Belum. Oh enggak. Loh. Enggak kena kuwi yang rating. Rokoti. Terus Hah? mulu awakmu june. Panggil sendok. Lho, Pak. Wah, lara kena apa-apa nih belumnya. Iya gitu kan. Alah. Untuk panas. Ramulo angel. Mantap. Kayak nyuman lo yang lebih bel-bel. Aku tidak hilang. Agak Iya. kali wae. Gimana?
Wah, cukup lah kenal. Pecah. Wah. Dua. Jane apa to iki? Gak iso.